Baru kalau. Dre, aja kene, Dre. Niatipun brokoi mau truk bah. Ajeng damel nyambut damel niki mengke bar musibah muga-muga mboten enten halangan malih. Ya. Insyaallah. Bisa ngapun. Nanti Pak Sembilan Mulai mesti. nanti. Boleh dal. Oh iya. Oh iya. Dre. Jera. Ngomong apa, Dre? Asik. Menonton. Bu Suminam. Suminam kok kabar celok. Tunggu apa ya bekom ini no. Celok Andre. Kok jagang kono. Buat ngapain minum aku? Kenapa? Aku pakai. Ya enggak pakai. Aku bilang. Tantiknya sampai bar ya. Buat di video ya. Telat Mbah panenan sampean. Kum. Saya belas. Beras itu. Telat balong nggih. Anu, roto. Oh lha nggih. Itu balong roto. Kum Oh itu kabeh. balong roto. Kum kabeh. Carry kok ngomong gitu lah. Kari ipan digawe ya. Nggih, Pak Sundik. Gimana Pak ini? Sumpah dia ini. Ini nek datok no. Mbah Bandi. Mudin selamatan. Ya mana perang? Kejar. Terus. Kan Mas. Apa? Dan dia mana mana? Padahal itu tadi salah. Baik, anu nih, dua titik nih. Nggih bisa telur. Oh terus. Telur ayam Pak. Jadi ngasihannya. Lah saya pengen tonjol. Ganteng mau. Kecene dia wong e. Sembarang apa? Tuh di ada TV ya. Kalau kok ya Pak. Dan sini nanti. Berarti panen, Mbak? Kum. Anu, mau orang tuh dino nanti. Malah terus dino. Ini, mau apa kan? Enggak buka tak namanya. Untuk warna. Jono. Foto sama tak boleh. Kok gak mau saiki? Iya, tak tanya nih. Kalau ya siap-siap Pak. Saya juatan kok. Iya. Cuma kan. Ya gampang.
Urusan sopir kayak wis bar. Pun. Oh. Iso disuguhi iki ben iki slamet. Nggih, Mbak. Nggih dereng sepenuhnya mantun ya, Mbak. Oh, Mulia. kemudian. Pak senengane tusul ngene iki enak sing iki. Sing nggonmu apa? Iki tusuk ngene iki. Gak enak sing kuwi. Wis 10.000. Piro? Tas iki. Nonton stok, nonton stok. Hah? Stok, nonton. Rokok stok, nonton. Blitar iki. Mana berita? Mengikat. Boleh malah saya tapi ya, Jo. Jalan. Bagaimana buat turun ya? Ampun, Mbak. Bahran. Nggih. Mikir. Minum hasil wis ben tau. Pun, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Sunan Hajatul Mas Irfan sak putra kuasanipun. Nggih. Wis pindah sedekah krana sapasipun kaping kalih memuli Joko Wisi to kumpuli bocah rezeki. Nggih. Rezeki kalih besok kangge ndrokoe montoripun badhe bekerja mugi tempun di papangan pangan tah rahayu slamet. Nggih. Mugi saged lancar sama sedayanipun. Nggih. Saya ketemu sang salajengipun Nggih. namanya Bapak Irfan Saprekan nepi bilang apa ibu bumi bapak kuasa ibu pertiwi Nggih. rama bapak biyun disebut Bapak Irfan sak putra keluargane mungkin dipun barokah krajanipun Bapak Irfan kan montoripun dipun papan panggenan rahayu slamet kalih ing sambika napa tapi sama sak dinten sak dalu sak ngajeng apanipun dan Bapak Irfan sak keluargane nepi jeneng sengkolane pekata sengkala. Bagi sekolah sumerti mugi Bapak Iwasak putra kalian tebih akeh sengkala bebayanipun manggi sama-sama sak niki sak saipun. Lan sampeyan Bapak Iwasak menepi dhek Bapak Iwasak ingkang lair dinten ingkang krimatan ingkang boten krimatan ingkang campur siti toya geni lan angin lan tebih tanpa wanganan tak campur senggolan ngayomon depan Bapak Irfan tembuji paparan wen lan slamet lan persetujuan kesempatan kinabenjanipun saat sing saenipun lan Bapak Irfan nepi wis kawan perkawis kang gading kiwa lan tengen ingkang rumeksa ngajeng lan wingking pun barokahipun kita napa tujuan Bapak Irfan akhir kesempatan kinabenjanipun saged samesak dinten sak dhewe sak kadang-kadangipun lan Bapak Irfan sak perkawis nepi anggen paling kemajuan Kanjeng Nabi Muhammad adalah garwa putra sekabat sahabat Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali. Paling kemajuan Kanjeng Nabi Muhammad adalah garwa Kanjeng Nabi Muhammad Sahabat Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali. Paling kemajuan Kanjeng Nabi Ibrahim Islam. Dan nyuwun barokah sanipun gasa hafal ate rasa sarana jelasan Bapak Irfan kesempatan kina bulan jaipun. Kita sama sak dinten sak dhewe sak ngajeng sapanipun. Bapak Irfan sak putra kaliyan pikal bakal ingkang bakali susul warja. Ingkang manggen kiblat sekawan bangsa ing tepi. Barokah sanipun Bapak Irfan nggih berapa montor kangge kerja mulai wit niki sak terusipun saged rahayu slamet kalih ing sambikala napa ditulis sembadan kinabenjanipun terus sama sak dinten sak dhewe sak ngajeng sapanipun lan sampe Pak Irfan yang penting anggenipun gegriya ing gegriya disemu sama sak sikep rabine sak sandang rezekine sak raja milikipun sedaya seneng sana ingkang lenggah iki sedaya sepuh mahanan Allahumma Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iya, karena berdua iya kena ini saya Silaturahmi Amin.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Awali akhiri sukapatina Rasulullah wa alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan kafin wa kafin majid sawiya rabbana lakal hamdu. Jalali wa syu'an dimisani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan biha ahwali wal afat wa qatilana biha min malakajat wa tahirna biha min jami'at wa tafa'na biha inda kudarajat wa bayna biha supaya para dikaya di patulamat Rabbana dalamna anfusana wa firana kamna kunana minal qasirin al-mayyakani ya kami tu ya mukimu ya mukit ya rakim na tuja akhina di kalalika kan karomika wa fituk antika kamasiya sibakum al-masyari wa syari babadi ngarasa Muhammad wa alihi bi kadati anfa'i rezeki wal kudukat ya pasti dolati ya tutu fi kari kisah sutu ngadaina hadisan wahian minipuli kisah ini bi kari minatin maklukin pimitin fada'ika karomika ya Rahman mafa'na gola wal bala wal wafa'a wal wasi'a wal mungkar ya membaca kosong bantu dari muslimin amatan inna karasen kosir Allahumma inna samatan fidina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan kaimina wa barokatan fi rizqina wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa ba'da maut Allahumma hawin alaina fi sakarati maut bi minan nar wa alfan hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa sabanar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya sudah lebih Endong. selamat tempat donan. Tidak ada